Napa sih duet iki wonten oh denok denok monggo didampingi Nduk Vela sama Nduk Sakti nggih pun to panjenengan ya Nduk Vel kuwi rada cedhak karo Pak Camat apa rono aku tak neng kene wae ngono monggo Mbak Mustika Mbak Mustika berpacu dalam melodi kuncine apa kuncine iya itu mau ini rangan kok itu karo aku yo lek nggonmu piye yo jajal pisan kan kok gede piye jajal gak ngerasa dijajal kono Nduk Sakti ayo ndak iya rono yo masuk ngene kayak mencari dua coba ayo ayo Mbak oh 2 3 yuk lho kok iso mak dulu ayo ayo cepet yuk jajal ini Cingro Bapang nah penak ngono lho kene lho Dok kaya aku lho ngono yo kena duduk yo kena di tayukne ya yo lah aku mbok sebar duit anu 500 kok langsung lembut-lembut nang lha kok iso lek 500 iso kemur-kemur lah aku iso semangat to yo ngontole iki anu iki wis perkara dibisiki yo boy ini kene mekar iki sesuk wis munggah sih ngono Mas Gareng Mbak Lucy iki lagune Tayu kok mau nah iki tepak karo dulur Tegalombo Plosorjo nyuwun gubuk asmara kalih sambel kemangi pilih salah satu oke monggo Pak Trimo Tegalombo jenenge Pak Trimo iki gluduk ya yo ya gubuk asmara napa mau sambel kemangi napa gubuk asmara gubuk asmara Bekas Moro. Ya. Ya, tanjake ya, Bekas Moro. Ya. Anu langsung apa, Bu? Langsung. Langsung. Oke, siap. Alang-alang Mas Gareng. Ya yo, aku bawa aku kene. Aku siap-siap. Iya, ayo.
Alon-alon gek penak ngono nyemek lagi sigra. Aksa. Jeneng angsa. Lah angsa kan Oh iya. Api ngono sa. yo Aja kuwatir sa, aja semelang sa. Wis mulang sa. dipasne. Aku lek ning kene wis perkara kok sa tenang. Kene Ora mbok pasne, Mbak Lucy jurus mau. Wow. kok tukang ngene. Ya mbok lewat kok. Alhamdulillah. Garap senterewe. Tenan pokoke sing ucap sentewere. Iki mau lagi-lagi sak rep. Umpamane ngantek loro ngantek telu. Lho, mesti. Nyapa? Sing ping 3 kok genten desa kulon kono kuwi. Berarti nek kene pisan tok, Bisa. ben loro ning kulon kono. Muga-muga diamini dulur tosanan kabeh, kulon kono yo nanggep wayangan. Tapi hebat lho, kok sapa ngomong angsa. Angsa iki main ndi? Dalam rayan. Aksa. Rayan. Oh iya. Ora percaya anu sapa anamang bisi aku. Angsa iki ngono kuwi lho lek karo Mbak Lucy kok pas karo aku gak pas ngono iki. Ya wong-wong iki kesaute kan yo beda-beda tok. Iya. Aksa ke terae ya senengane nggon Kok jajal tak golek iso. Masa iya. Mbak anak dijajal aku lho. Ndak jajal kuwi angsa pinter kok sing mlaku ngene lho. Ngono dikendangi lho. Pasti yo aku tak jajal kok saurunge Mbak Ana ya. Jajal. Kok beda? Kok iso beda lho. Ngerti. Tak boleh ngerti paling mosok. Kok Pak Gurek lho iso nggih to Mas Gurek. Jajal astane jenengan ngene ngono lak muni lho. Nek. Ngadeg bokone. Munggul bokone. Bokone munjuk nah. Kok kaya wong ngertone angin ngene. Apa lho? Kang Bibit ndang, Kang Bibit. Tangane. Bokone munggul. Adek. Bokone ngene lho, Kang. Nah, tangane munggul. Tangane sik yo, Kang Bibit. Heeh. Bokone. Ora digowo. Kok angel. Jadi ngendangnya apa-apa iso ya? Sembarang kabeh. Mbak
Vela, Mbak Eh, Vela. jaga Mbak Vela, jaga. Ayo kita coba. Aku ya ora tau iso blas kok. Aku ora tau muni. Nek Vela ngendakane piye Vela? Vela piye? Sik beres siap sik. Beres siap sik. Beres siap. Coba. Aku penasaran loh. Ya. Jiro lu. Ayo. Dah, apa uji? Udah. Kok ya. Ini lo blok iki. Ada dua kali angel. Ya mang. Dua gitu deh, ini diperkali. Sing tenan. Masuk. Coba. Di rolu. Nah. Ngono kuwi jajal. Coba Vela. Eling. Klak. Dung. Bler. Eling. Halus saya ngalodam. Jajal. Yo. Yo. Kok iso? Itu mau ini perawan kok. Beto karo aku yo. Lek nggonmu piye yo jajal pisan kasku. Kok gede. Piye jajal. Gak ngerasa. Minta aku tinggi. Lah lek nggonku malah nemen ki. Piye? Emang sudah orang ini. Aku enggak percaya jajal itu berarti. Iki dijajal kono. Nduk Sakti. Ayo dah. Iya. Rono. Yo. Masuk ini. Kayak mencari. Dua kali. Coba. Ayo. Ayo cepat. 2, 3. Yuk. Lho, kok iso mak dulu. Ayo. Ayo cepat. Yo, jajal. Ini lho. Jiro. Kokong. Nah, penak ngono lho. Kene lho, Dok. Kaya aku lho. Ngono lho. Mbak Lucy, mumpung Pak Camat tasih lenggah, iki diparingi wekdal Pak Camat Tony. Ngomong do anu niki terus. Tetep berdiri. Pak Camat. Pak Camat. Gimana rumian dia? Moga Pak Camat sebagai pentanaman. Pak Camat kita Pak Tony yo. Tindak ke panggung yang kedua, beliau Bapak Camat kita. Nggih, lajeng dalu Pak Camat, dalu nggih. Alhamdulillah kamen sanget dalu menika nggih saged silaturahim kula kalih jenengan. Nggih. Muga dalu Mbak Lucy. Tanpa biasa. Dua bias ngedai Pak Lurah niku wae. Awake dhewe ki trayo anggutangen iki nek pojokan. Pak Camat iki nyuwun berkahe. Nggih. Setunggal lagu khusus dumateng Berkah doa sampun kula. Tegese langsung nembang mawon. Pak Tony napa? Tumo. Lah kok melu paring. Iki melu tumo. Yen tumo ning kali Pak Trimo kapan nyanyi? Nah. Monggo. Nggih, monggo Pak Camat. Monggo. Napa sih, Dok? Duet iki wonten Oh, Dena, Dok. Deno. Monggo. Nggih. Didampingi Nduk Vela sama Nduk Sakti. Ijih pun to. Ya. Panjenengan. Ya. Yo Fel, kowe rada cedhak karo Pak Camat apa Rono aku tak ning kene wae. Ngono. Monggo. Ya. Mbak Mustika. Mbak Mustika